warahmatullahi wabarakatuh. Bapak, Ibu, saha para rawuh ingkang kinurmatan. Kaping pisan sumangga kita sedaya ngaturaken puji syukur dumateng Gusti Allah Subhanahu wa Ta'ala. Awit saking sih rahmat lan kanugrahanipun kita sedaya saged pinaringan sehat, panjang yuswa saha pikantuk kathah nikmat saengga saged makempal wonten ing papan menika. Sholawat saha salam mugi tansah katuraken dumateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun dados panutan saha tulodo ing gesangipun umat Islam. Para rawuh ingkang kinurmatan, ing wekdal menika kawula badhe ngaturaken pawartos kanthi irah-irahan bebayanipun narkoba. Narkoba inggih menika barang ingkang sangat bebayani tumrap gesang manungsa. Zat-zat ingkang wonten ing narkoba saged ngrusak raga, pikiran, saha akhlak. Kejawi punika, narkoba ugi saged nyebabaken ketergantungan ingkang dadosaken cilakanipun awak lan jiwa. Miturut piwulang agama Islam, narkoba punika kalebet barang haram awit langkung kathah madaratipun tinimbang paedahipun. Para rawuh ingkang kinurmatan, para nom-noman punika minangka generasi penerus bangsa. Menawi generasi muda nganti kecanduan narkoba, meski bakal ngrusak masa ngajengipun piyambak saha bangsa. Mula saking menika kita sedaya kedah tansah waspada lan nyingkiri narkoba kanthi ngiyataken iman lan nindakaken lampah gesang ingkang sae lan migunani. Kawula ngajak dumateng kita sedaya khususipun para remaja supaya boten nate nyobi narkoba ing wujud punapa kemawon. Mugi-mugi pawartos menika saged dados pangeling saha piwulang tumrap kita sedaya. Mekaten ingkang saged kawula aturaken menawi wonten kirang lan kelepatan tembung kawula nyuwun agungipun pangapunten. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.